Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratan muhtaramin ngarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah kita dhereki menggah mawaidul husnanipun para sesepuh, pini sepuh, dan haji sepuh saha ingkang kasepuhaken ingkang dahat pinundi sedaya pengurus takmir masjid ingkang minulya muruakani atur kita dherekaken tansah munjakaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring mapinten-pinten kenikmatan, kerahmatan, taufik, hidayah, tuwin inayahipun sehingga wonten kalodhangan sonten punika kula panjenengan sedaya tasih kepanggih malih dalam keadaan sehat wal afiyah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ra krasa wis setahun manggon ning kene iki kula ketemu kali panjenengan malih. Masyaallah. Kaya akhir wingi sore lho kula. Andang setahun iki. Masyaallah. Gelis banget dunia ternyata, sehingga monggo nikmat sing diparingi Allah Subhanahu wa taala kita syukuri sareng-sareng kagem mulyakna wulan Ramadan menika kanthi sak sae-saenipun. Salatullah wa salamuhu mugi tansah kunjuk dhateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu menggah syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ndonga riyen. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun karim. Tuhibbul afwa fa'fu anni. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, alhamdulillah wonten sonten punika saged kepanggih malih pepanggihan ingkang pertama lan insyaallah benjing pepanggihan malih pepanggihan ingkang terakhir. Kalau takmir masjid mung dibagi pindho wae ula pripun. Men sak karepe. Pak mengenten loro tok bagiane Pak. Yo beneran aku ngono to. Tak omongi ket saiki. Lah nggih. Ale mara pun ajeng bodho agek mara kok. Salahe sapa ndarani kiai ra laris wae. Ayo to kebak agek mara lah kon piye arep bagi aku kan ya ra iso. Heeh, ning aja omong wong-wong ndak sesuk wonge do ngundang aku. Jangan berubah saged ping sekawan. Pun mboten iso doyek iki. Masyaallah, alhamdulillah tasih kepanggih malih pun saged panggih kaliyan panjenengan sedaya, mugi-mugi penanggihan kula panjenengan sedaya samangke pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jane wis tak enten-enteni iki saka Masjid Kertolor iki ngundangi aku ora teko-teko ngono. Age ana wong ngundangi liya, ge engko nek kula ra tak tampa kene ra ngundang kan ya aku nyengoh. Bayangno aku gek aku arep ngibadah poso tenanan malah kosong kan ya rugi aku ngono kuwi. Siji kuwi nomor loro ngomah ya ra gabecut ra ngliwet. Aku bayangno. Ra yo tambah lara ati ta. Rasa melu bayangke kowe. Masyaallah. Wes sing penting alhamdulillah sonten menika saged pepanggihan malih dalam keadaan sehat wal afiyah.
Saiki sedulur-sedulur awake dhewe sing ngrumiyine awake dhewe selama setahun nggo didongakno Fatihah pisan, muga-muga diparingi mahfirah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saestu muga-muga sedulur awake dhewe kabeh sing ahli ibadah kabeh sing ngrumiyine awake dhewe diapura dosane merga kemulyaane wulan Ramadan le maca Fatihah awake dhewe. Alhamdulillah. Pun para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kita hormati, ra krasa awake dhewe dongane dikabulno dening Allah Subhanahu wa taala. Buktine awake dhewe napa kepanggih malih dateng wulan sing dimulyakno dening Allah Subhanahu wa taala. Pokoke awake dhewe piye carane pupung isih anyar teng wulan Ramadan niki, ayo do diopeni tenan wulan Ramadan niki, aja nganti kelirwa dienggo ibadah dateng Allah Subhanahu wa taala. Sing pepake pol. Di antaranya ya kaya senten ngeten iki nekani majelis ilmu. Kanjeng Nabi le dawuh, pokoke man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu bi kulli qadamin ibadata sanatin. Iki hadisnya ampuh banget, sing bola-bali ya tak aturke jenengan, ning ket biyen tak aturke jenengan ketok ya ora apal. Ya lali barang sing kelingan meng menune apa paling. Mah kecai kelingan no. Masya Allah. Yes, ngoten niku. Dilali alhamdulillah. Dadi enek lali terus ngoten niku rak kiyaine kanggo terus marian. Lho lumayane kok ngoten niku enek wong lali kok ngoten niku. Pokoke Kanjeng Nabi le dawuh man hadara, sing sapa wonge hadir, man utai sapa wonge iku hadara hadir. Hadir iki teka teng majelis ngeten iki. Wis jenengan antuk-antuk ya entuk, ngopo-ngopo entuk, sing penting teka ning majelis ilmu kok ngoten iki. Kataballahu mongko bakal nyatet sapa Allah taala bikuli kodamin kelawan saben-saben langkah ngibadata sanatin kaya wong ngibadah setahun. Lho niki lho. Iki kemuliaan kok ngeten iki yo meng ketemu teng wulan Ramadan tok. Kemuliaan kok ngene iki yo meng ketemu teng wulan Ramadan tok. Hebate teng wulan Ramadan kok ngeten iki. Pokoke wong kok gelem hadir teng mriki niki. Pokoke hadir tok lingguh tenger-tenger ning pojokan antuk-antuk yo entuk. Slonjor yo entuk, sing penting ora tendang-tendangan. Iki pokoke dicatet Gusti Allah ganjarane saben sak langkah setahun. Mbungko ki ling isi pengajian iki diisi pengajian iki dong apa ora? Paham apa ora iku ora urusan Kanjeng Nabi. Sing penting kowe iki teko dok teng mriki. Ning syarate teng mriki iki ora rasan-rasan, mergane sing mburi kae kurang gawean kae kiyaine lha mahan. Urung-urung wis rasan-rasan. Tindekno. Niki sing penting kok teng mriki niku nek umpamane jenengan ngantuk turu yo entuk, niki hadir teng majelis ngeten iki ganjarane saben langkah kaya ngibadah setahun. Lah niki nek umaya adoh timli sak langkah timli sak lamah tingklik setahun ngoten niku. Masya Allah. Iki ya ketemu kok ya ngaten niki meng teng wulan Ramadan. Lho hebate kaya ngaten niku lho, teng wulan Ramadan. Ngono kuwi mulanen ayo do diopeni wulan Ramadan iku kanthi sak sae-saene, mergane wulan Ramadan iku saka tanggal 1 tekan tanggal 30 apa tekan tanggal 29 iki kabeh mulya kabeh. Niku lho Bu, sing kula kandhakno. Tanggal 1 Ramadan tekan tanggal 30 iki kabeh mulya kabeh. Ning sing dadi permasalahan awake dhewe niku lho le salah, le mulyakno iki kadang-kadang meng teng awal tok. Tenan. Terutama le mulyakno tarawih niku lho Bu. Wingi dikandani kalau ketuane takmir kok wah anggere jam tanggal 10 niku lho Pak memunggah ngono ku wis. Golek anggota angel meni. Aku yo jauh ya padha aku ngono. Padha wae. Lho niki lho. Padahal nek jenengan ngerti saben dinane tanggal 1 tekan tanggal 30 iki kamulyane padha. Oleh luweh teng tanggal mburi-mburi iki engko kemulyane mah
luweh ditimbang sing awal-awal wingi. Oh ngono kuwi ning awake dhewe ternyata le mulyakno wulan Ramadan pilih-pilih wanggere dina pertama wis semangate kaya ngopo. Nggih, nggen kula iki subuhan pertama iki kebak kok Bu kula iki. Ha nggih kira-kira kene iki kok ya lho tenan lho kuwi. Masya Allah kok iso ya ngono iki padha ki ya. Padahal Kang Senan lho niki kula ro gede jenengan ya. Ya padha tenan. Sing mangkat kok cah cilik-cilik mangkat sing biasane ra mangkat we. Ning Rasulullah nek wong iku krungu ndak sesuk ra mangkat tenan. Iki wong iso mangkat tok alhamdulillah he. Lho tenan niki. Masya Allah. Mula nek nganti napa Kanjeng Nabi le dawuh wong ki nek ngantek salat subuhe masyarakat kok kaya nek iso poso pertama kaya ngoten niku Bu, wis masyarakate mulya kabeh tenan iki. Nggih, tak praktekno nek mboten perjalanan. Sesuk jajal praktekno bar Sawal niku kabeh kon mangkat kaya nek sago niki. Anake dibuka kon subuhan kabeh kaya nek napa poso pisanan niku wah mulya kabeh nek iso do nglakoni ngoten niku. Nggih niku nek iso. Heeh wong anggere subuhane sing eneng ming tuwek-tuwek kabeh kok. Ketuane Pak Tamire mbuh mangkat ora aku. Men, tak sindir ya apa-apa men sesuk mangkat tok ngene iki. Lho tenan niki abot tenan. Niku wonten tenan. Nek arep mulya ternyata kaya ngoten niku syaratipun. Pun. Nomor 1 ayo do dimulyakno tekane wulan Ramadan niki aja nganti keleruan awake dhewe ling ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Carane kepiye? Ya niki wau ngibadah sesuai kekuatane awake dhewe. Sing iso nganggo mangkat tarawih ya eling mangkat tarawih tenanan. Sing iso mangkat sore ngeten iki ya mangkat sore ngeten iki pengajian ya diangkati. Iso subuh melu pengajian subuhan ya diangkati. Niki jenenge mulyakno bulan Ramadan iki kok ngoten iki wau. Di antaranya nekani majelis kok ngoten niku wau. Lah ganjaran sing penak dhewe tenan iki pokoke teko teng majelis ngoten niku kok. Teko teng majelis niku beda. Nek jenengan deres Quran beda, Bu. Jenengan melu deres dikrungokke wong liya tambah seneng. Wah, sing ngrungokke aku nderese akeh. Iki jenenge riya pun ilang ganjarane. Nek jenengan teko teng majelis ilmu dok lingkuh teng mriki niki wau, wis mbuh sing diiseni apa wingi bar diomongke, saiki omongke neh, sesuk omongke neh kok jenengan teko ganjarane tetep padha. Mulyane tengah pengajian iki kok ngoten niku wau. Mula awake dhewe termasuk wong bejo iso sore niki kumpul teng wekdal niki kagem sareng-sareng mulyakno wulan Ramadan. Nomor 1 adalah kanthi nglaksanakaken napa pengibadahan diantaranya nekani majelis ilmu kaya sonten menika. Penting banget ngoten niku wau. Nek iso dimangkati kabeh. Nggih. Dimangkati kabeh. Niki wau ya ngono, anakku arep ngetak tele mangkat sithik ora mangkat, anakku wis mangkat. Bojoku niku mangkat apa ora? Wah, bojoku urung mangkat malahan tak tekoni. Urung mangkat sing ngarepan kae arep napa? Mergane kula kan ngadang ustate dereng rawuh niki wau kula tekan iki aduh kok ustate rawuh kleru apa ya aku. Oh, kayak kene ya ketoke dinteni aku ya. Dinteni apa ora ya nek ora aku arep ra mangkat aku ngono. Akhire wis jam 5:30 ning kan sepakat niki maghribe niku lho sak niki jam 6 punjul lho, Pak. Ah nggih kula iki ngrasakne poso iki biasane jam 6 kurang 20 maghrib. Ya ini iki biasane buka kok wingi. Awak saiki isih setengah jam kasuk bayangno. Ha nggih, mulane nek ngaji kesuwen kok ya kesel. Ha ya sing ngaji sing ngrungokno niku lho kesel jenengan. Apa meneh sik omong ngeten iki. Mbah tambah kesel. Wah nek ora apa-apa wis disiapke kok ngeten iki lho Bu nggen kula. Dadi rasa kepengin nek kowe pengen iki ya nyo ning mike cekelen. Lah piye? Masya Allah. Lah niki wektune sakniki wis jam 6 punjul terus le maghrib mangyang. Kok niki suwene poso niku tenanan le suwe sehingga luwih abot meneh kamangka sing jenenge poso niku ngibadah sing abote masyaallah ra gampang. Ngantek saking abote niku Gusti Allah le ngundang ki nganggo kalimat khusus ya ayyuhalladzina amanu. Hei wong kang padha iman kabeh sing diundang ki mung sing do iman tok nek do ora iman ki ra kon poso ora apa-apa. Dadi nek ngerti wong kafir ra poso ya ora usah dilurui mergane dheweke ora duwe iman. Lah awake dhewe iman nek duwe iman kok ra poso niku dilurui ra apa-apa. Ngapa ra poso, Kang? Ngeleh je aku ya poso ki ngeleh. Lah poso cek. Masya Allah. Niki diantara kenikmatane awake dhewe
ketemu teng wulan Ramadan niki wau. Nggih. Niki mulgane sing diundang meng wong sing Islam, wong mukmin kabeh, ya ayyuhalladzina amanu. We kalimate ora perintah Gusti Allah. Kutiba alaikumusiyam, diwajibkan atas kamu. Meng ngoten niku bahasane. Ora kok napa perintahe tak perintah kowe kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum. Niku kan perintah ngoten niku bahasane. Nek poso ternyata Gusti Allah ora nggo kalimat perintah. Diwajibno marang sira kabeh. Ming bahasane ngoten niku wau. Ora kowe kudu mangkat poso selama sesasi mboten. Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sing tujuane awake dhewe niki men tambah takwa marang Allah Subhanahu niki. Mula teng bulan Ramadan niki wau sik iso pokoke siji wau nekani majelis ilmu disikikno. Sing nomor loro nek iso awake dhewe piye ngoyak le salat kanthi berjamaah niku penting tenan niku. Nek iso dikoyak berjamaah, nek paling mboten ya nek iso ya maghrib isya subuh nek ra iso tenan. Gene nek iso 5 waktu dioyak khusus teng wulan Ramadan niki mergane napa Pak Bu? Kanjeng Nabi le dawuh ngeten iki. Man dawama ngalal jamaah fi Ramadan, sing sapa wonge kok netepi utawa ngajekno. Ngajekno ki ya pokoke luhur mangkat, ngasar mangkat, maghrib mangkat, ngisa mangkat, subuh mangkat, duha nglakoni. Kok ngoten niku jenenge dawam. Mangkat dawam niku jenenge. Dawam niku nglanggengno, ngajekno. Man dawama sing sapa wonge kok nglanggengno salate niku teng wulan Ramadan kanthi berjamaah, atahullahu mongko Gusti Allah bakal paring fi kulli raqatin ing dalam saben-saben rokangat madinatan ing kutha tamla'u min ni'amillah. Tamla'u kan den kebak-kebaki apa kutha min ni'amillah saking nikmate Allah taala. Lho niki lho. Wah hebatane wong mangkat jamaah teng wulan Ramadan iki ternyata dawuh Kanjeng Nabi ngeten iki. Sing sapa wonge kok ngajekno salat berjamaah teng wulan Ramadan, ngajekno salat jamaah teng wulan Ramadan, mongko Gusti Allah sesuk arep paring kutha. Kutha lho Bu niki. Kutha saben sak rakaate niku dijoli kutha siji, sing kutha niku dikebaki nikmate Allah Subhanahu wa taala. Dadi ana wong ahli jamaah sakniki omahe kok jenengan ki elek wis rasa masalah, Bu. Tenang wae, sesuk nek kowe ahli jamaah to teng wulan Ramadan neng kono kutane akeh. Sesuk Kerto. Kutha, apa Pak jenenge, Pak? Kutha, Kerto 1, Kerto 2, Kerto 3 ngantos urusan kok seneng jenenge dhewe-dhewe ndek kutha dhewe-dhewe. Sesuk rasa dibayangno kaya ngapa ya sesuk ngono kuwi rasa dibayangno ora iso. Mergane Kanjeng Nabi le dawuh sing jenenge swarga ni ma'ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara biqalbi basarin. Sing jenenge swarga niku kok ngoten niku, Bu. Swarga niku mripat rong tau weruh. Dadi rong tau weruh mripat niku swarga. Jenengan tau weruh swarga? Rong tau kabeh. Ning percaya mboten nek enten swarga? Nggih, kepengin mboten mlebu swarga? Gelak kesusu mboten? Ra nang sing kesusu kok kabeh. Heeh, kene hebat-hebat kepengin ning ra gelak kesusu ki lho. Mulane wong sabar-sabar tenan kene iki termasuk Masya Allah. Niki lho, awake dhewe iki rong tau weruh swarga, swarga iki nek jenengan ke diceritani swarga iki ngono kae, iku mung gambaran, Bu. Salah, jane ora ngono kae. Lebih dari segalanya. Nek jenengan krungu menane suarane swarga iki merincing ngoten niku wau salah meneh. Krana kuping rong tau krungu swarga iki kaya ngapa. Nek jenengan ngrentek ning ati wah berarti swarga iki kaya ngono kae ngrentek ngoten niku. Niku jenengan ngrentek ya salah meneh. Mergo swarga iki ra iso dibayangno, swarga iki ra iso dirungokno, swarga iki ra iso didemlok tek saiki niki wau. Mula kenikmatane swarga niku wah ra iso dibayangno kaya ngapa. Lah termasuk wong sing iso ngurip-ngurip wulan Ramadan kanthi berjamaah niki wau janjine Gusti Kanjeng Nabi
arep diparingi kutha saben sak rakangate dijoli kutha. Nek diitung pripun kaya ngoten niku? Nek diitung umpamane sedina niki 17 rakaat berarti sedina wis entuk 17 kutha lho. Wah, bayangno. Lah iki kutha Yogyakarta pirang atus ewu pirang juta wonge kok agek kutha Yogyakarta tok kok kamangka sesuk wong sing ahli jamaah teng bulan Ramadan ngeten niki saben sak rakaate dijoli kutha dening Allah. Nek sedina ping 17, nek ping 30 sesuk lek jamaah jenengan mangitung piye? Wong kula nek sore ngene ra patek iso matematika tenan kula. Heeh, nek engko nek bar maghrib kecacai iso hitung-hitung kula. Masya Allah. Lah niki para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dihormati. Niki janjine Kanjeng Nabi. Cara mari apa, Kang? Agene kok metu marai ngeleh Kang doan. Wis posoe ngeleh saya tambahi panganan ngene iki marai ketok ngeleh. Ya ora apa-apa, Kang. Matur nuwun. Dan niki piye carane awake dhewe ngopeni salat berjamaah niki wau kanthi sak sae-saenipun. Mergo jamaah niku masyaallah Bu, ganjarane tenan masyaallah. Kamangka awake dhewe wis ngerti kabeh minimal Bu, ganjarane tikele ngibadah teng wulan Ramadan niku ditikelno ping 70 ora mung biasa lho niki. Kanjeng Nabi le dawuh ngeten iki. Muga napa wong sing sesuk bakal arep teka wulan Ramadan, sing wulan Ramadan niki kebak nikmat, ganjarane gede banget, sing ganjarane ditekelno nek nglakoni sunah diganjar kaya nglakoni wajib, sing nglakoni wajib ditikelno 70 tikelan tinimbang teng sasi-sasi liyane. Niki ya ming teng wulan Ramadan tok. Linikelno ping 70. Kamangka Pak Bu, nek salat jamaah niku awake dhewe tau ngerti kabeh, nek jamaah niku tikel 7. Do ngerti mboten nek jamaah niku tikel 17? Kabeh do ngerti to? Ning do pilih 17 apa pilih siji niku Dan? Mburi nika. Wedange engko neh. Diomongi kok anggere anu wis maghrib madang. Wis ya ora apa-apa, dan dinteni jene iki. Pun monggo nggih tunjuk nek sampun. Rak kurang gawean neh kayan. Wis, engko sithik Kang, kurang seprapat jam. Sabar. Lah niki awake dhewe kenikmatan sing diparingna Allah Subhanahu wa taala teng wulan Ramadan rupa kesehatan ayo digunakno dienggo ibadah, nekani majelis ilmu, nekani jamaah kaya ngoten niku wau. Jamaah niku tikel 17 ganjarane padha-padha 4 rakaate nek mangkat ning masjid utawa ning musala utawa ning omah jamaah niki ganjarane tikel 17. Kamangka wong mangkat jamaah niku saben sak langkah gogrok dosane, gogrok dosane, gogrok dosane. Mulih niku lho enting banget wong niku. Wis kaya wong ra ndek dosa nika kok ngoten niku. Nek utang tetep isih. Nek dosa iso kecer. Neh penak banget anggere utang bareng ngedhukke terus jamaah terus sah. Apa melu arekan ngono kuwi. Masya Allah. Lah niki para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dihormati. Nek wis jamaah niku diopeni tenan, sak isoe Pak Bu. Nek isoe meng maghrib karo ngisak ya maghrib karo ngisak, paling mboten diopeni. Men awake dhewe ketemu kemuliaane Ramadan, ya paling ora ditileki isoe mangkat subuh tok ya subuh tok. Mergane kepentingan menungso niku beda-beda nggih mboten. Eneng sing rezekine mau esuk ning pasar bar subuhan tekan beduk. Niku ya eneng sing rezekine. Eneng sing le buka jam 8 utawa jam setengah 9 tekan jam 2 tok tutup. Anggere tak pareni setengah 3 wis tutup. Niku ya eneng bengkel. Omen. Niku anggere jam 2 wis tutup ya eneng. Sehingga ya iso jamaah ngasar. Ning eneng ta wong kerja niku jam 8 tekan jam 4 sehingga ya ora iso jamaah. Ngono iki rasa dirasani. Ya men sing dirasani ku lho. Wayahe adzan ya ning omah ya krungu adzan terus ora teko ngono kuwi dirasani ra apa-apa. Nek lek rasane diomongi Kang mbok sesuk mangkat kae mesake sing adzan kae wong tuwa ganti ngono. Lah niki lho. Mula kenikmatan jamaah niku nek iso diopeni tenan. Penting banget wong sing jamaah niki wau.
Saben sak langkahe niku ganjarane pun dosa ilang, dosa ilang, dosa ilang niki mergo barokahe mangkat jamaah niki. Mula nek iso niku bulan Ramadan piye disengker nek iso aja ngantek kelewatan salat berjamaah niku wau piye carane. Khusus Ramadan tok njajal nek iso kan ngoten niku hebat. Mergo kemuliaan Ramadan iki ya iso ditemoni nek awake dhewe iso ngibadah kanthi maksimal niki wau. Dadi awake dhewe iso nikmati kenikmatan bulan Ramadan niki nek awake dhewe iso nggunakno Ramadan niki nggo ngibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Nek awake dhewe ngerti wulan Ramadan ki wulan sing mulya kok ora ngibadah, ya sing mulya ki mung wulane tok. Ning awake dhewe ra entuk kemuliaane wulan Ramadan. Niku diantaranya kepentingan ini pun ngoten niku wau. Pun nek wis bar niku terus sing doyak neh salat tarawih. Sing salat tarawih tak kandakno sing biasane le seneng tarawih iki mung tanggal 1 tekan tanggal 15 utawa tanggal 10 diundur sesuk. Paling mboten diundur dadi tanggal 23 apa pira. Latihan sithik ora kudu kebak nek ra iso tenan. Mangkato ning masjid ngoten niku wau nek ra iso ning masjid ya ning omah. Ya ora apa-apa ning omah tarawih mah luwih gelis. Ayo banter dhewe kan ra ngerti. Wis rampung Kang yu. Tarawih bang apa yu? Ya pokoke jengklat-jengklit. Ya ora apa-apa. Sing penting awake dhewe niati mulyakna wulan Ramadan nganggo carane dhewe-dhewe. Nek iso duwe kesempatan ning masjid lah ya ning masjid. Nek ra iso ning masjid ya ning omah ya ora apa-apa. Nek wektune akeh ning gawean ya ning gawean ya ora apa-apa. Wong kepentingane niku beda. Wau tak aturno rezekine menungso ya beda-beda. Eneng sing esuk, eneng sing awan ngoten iki wau. Eneng sing bagiane sore ngeten iki. Enten mboten sing sore rezekine wenten jenengan niku nek mau mangkat ning praning jejeran perapatan mengeton niku wah uyuk-uyukan. Aku lha wingi bagiane teng Demangan Kopen ajeng liwat ngoten niku. Iki eneng apa to aku ngono iki bulane kabeh do golek pangan kok piye? Ya Allah iki kok kabeh wong kok do ndidit kabeh aku ngono. Kok kaya aku rong tau jajan ning kene rong dina iki aku ngono. Masyaallah. Wah, uyuk-uyukan tenan Bu nek jenengan ngerti. Wis nek ra ngandel sesuk jajal 4:30 nika mang merono. Wah, iki do ngopo aku ngono. Lah padahal nek jenengan iki padha-padha le mangkat teng riki, iki ya butuhe mung pangan tok. Niki kan ya luwih hebat meneh teng riki niki. Wis lingguh entuk ganjaran, mangan ya entuk ganjaran, sing napa sing dipangan niki ya ganjarane sing ngenehi pangan niku ya ganjarane gedhe banget. Wong ngenehi pangan teng ngenten niki ganjarane kaya wong entuk ganjarane sing mangan niki wau. Dadi nek membengi sing mangan buka puasa niku kok membengi do tahajudan kabeh, berarti entuk ganjarane tahajud. Lho rak yo iman banget nek ra ngenehi buka puasa ya. Nek wonge ngoten niku bengi mangkat tarawih jenengan entuk ganjarane tarawih. Kamangka jenengan ya melu tarawih entuk ganjaran ditambah ganjaran lembukane niku kaya ngapa ganjarane niku. Wah. Niki mulane Gusti Allah niku obral ganjaran tenan. Mula wingi tak aturno nek wulan Recep niki wulan nggo nandur, nek wulan Ruwah niki wulan nggo nyirami, ngrabok, wulan Ramadan dadi wulan panene menungso. Ngoten niku lho. Meng dadi masalah wingi awake dhewe tandur apa ora niku lho, Bu. Tandur ra jenengan wingi? Tandur napa? Lah kok pari? Waduh. Maksudnya nandur yo nandur ngamal, Bu. Mulai awal niku persiapan nggo nemoni wulan Ramadan sehingga teng wulan Ramadan niku iso entuk hasil sing gedhe tenan ngoten niku lho. Lah nek wingi ra siap-siap ra ngopo-ngopo kok ming arep panen tok niku ming padha karo codot. Lah nggih to? Ra nandur ra ngopo anggere wis mateng ngono kuwi dipilihi. Kok ngoten niku jenengan ya padha karo ngoten niku. Ameng milih-milih tok ra melu nandur, ra melu ngelepi. Heeh. Masya Allah. Lah, para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dihormati, salajengipun niki bar tarawih piye carane diopeni tarawih niki wau. Mergo tarawih niku ganjarane saben dinane, saben wengine niku duwe ganjaran dhewe-dhewe sing ra iso diitung ganjarane. Kenikmatan tarawih niku saben bengine beda-beda. Duwe kenikmatan dhewe-dhewe. Siji ganjaran tanggal 1 ngene, tanggal 2 ngene, tanggal 30 niku duwe kenikmatan ganjaran dhewe-dhewe. Nek kowe iki ora tarawih sepisan, berarti kelangan ganjarane tarawih dina niku. Ora entuk ganjarane niku.
Mula dikandheni nek wulan Ramadan iku wulan panen iki kaya ngoten niku lho Bu. Teng wulan Ramadan niku kabeh dadi ibadah kabeh. Wau tak aturno linggo teng majelis ngeten iki linggo tok wae wis ganjarane kaya napa wau? Ora is lali to. Agek 2 menit punjo sithike. Wong lingguh teng majelis ilmu kaya ngaten iki saben langkahe entuk ganjaran setahun. Lho niki lho. Lah niki mung teng wulan Ramadan tok, ora diarani wulan panen tenan kok ngoten niku. Teng mriki mung pokoke ngoten niku wau tok lingguh. Nek gelem ngrungokno ya ngrungokno, ora gelem ya wis, sing penting anggere maghrib melu mangan ngono wae. Nggih. Pun rapopo ngoten niku wis hebat banget. Lah niki kemuliaan kok ngoten niku, kepanenan-kepanenan kok ngoten niku ayo ditambahi sesuai kekuatane awake dhewe. Tarwahe diopeni. Monggo sak isoe ditarwah niku diopeni tenan, ling ibadah tarwah nek iso tenanan. Eman-eman mergane ya mung ketemu teng wulan Ramadan tok tarwah niku. Mboten enten tarwah niku bar Ramadan ra eneng. Nggih. Nek tarwah niku teke kodok niku teke. Kodok luhur, ngasar, ngisa. Ping 4 kan ping 12. Kangge ngodoke niku nek umpamane salat anu ni. Masyaallah, luhur ngasar maghrib ping 11. Lah salat tarawih berapa? Ping 11. Oh, berarti luhur ngasar maghrib. Pas. Lah niki lho Pak Bu. Kemuliaan wulan Ramadan niki piye carane awake dhewe diopeni tenanan kanthi sak kuat tenagane awake dhewe, aja keliruan. Nek eneng kesempatan ngibadah, ayo ngibadah. Nggih. Pokoke piye carane nek duwe anak yo anake dimulai ibda bin nafsi, mulai saka awake dhewe, anggere awake dhewe ngajak anake dhewe, keluargane dhewe wis awake dhewe rasa perlu diumumke, rasa perlu dikandani, niku mangke anggere kabeh ngejak anake dhewe-dhewe pun rampung lho Bu janjane. Rasa diumumke tenan. Jenengan sak keluarga dijak bareng mangkat. Liyane do ngejak dhewe-dhewe keluargane dhewe-dhewe niku lho kebak masjidnya ngoten niku. Sing penting kabeh ngejak keluargane dhewe-dhewe lho niku. Sing dadi masalah ibu ki mangkat dhewe nglampiri tanggane, bapakne ra diampiri ya Neng. Ora Bu. Kae ibu-ibu sing bapakne ra mangkat tak katekoni. Tak ora tak ampiri mau bapakne jenengan. Dirayu sing apik banget Pak wingi diterangno nek mangkat ngibadah niku teng roko nglingguh, meng lingguh tok ora ngopo-ngopo lho Pak, ganjarane saben langkahe setahun ngono kuwi. Mangke ngomongi ngoten niku bapake sing ra mangkat. Wis mangke nek jenengan dijoroke ngono kuwi. Aku ki ya ustaz ngono kuwi paling terusan wonge. Masya Allah. Lah niki Pak Bu. Ibda bin nafsi, mulaino saka awakmu dhewe sing penting ngajak awake dhewe keluargane dimulai sike. Anggere keluargane wis dimulai, anake awake dhewe wis, keluargane awake dhewe diopeni dhewe-dhewe kabeh iki anggere mbujung awake dhewe-dhewe wis rasah kandan-kandanan niku komplit sore ngeten iki. Pun umpamane bocah sore arep dolan kandhani ganjaran luwih gedhe ning kono lan sak panunggalanipun. Niku ya apik banget. Masyaallah. Lah niku kenikmatan-kenikmatan sing eneng sing kudu awake dhewe niku bakal kepethuk kaya ngoten niku. Siji, salat jamaah, terus nomor 2 ngetekani majelis, nomor 3 napa nglakoni salat tarawih niki jenengan openi tenanan, aja nganti keleweran pupung ketemu teng wulan Ramadan niki. Wong wulan Ramadan niki rung karuan awake dhewe sesuk iso ketemu meneh. Nggih mboten? Ha nggih nek aku isih ketemu kita aku. Heeh, lha iki ketek meger-meger ngeten iki. Rumangsamu ya iso wong meger-meger niku nyikiki ya iso ning oka-okae keri. Ngono tak omongi rasa omong-omong. Ndak do meri kabeh. Masyaallah. Wis mati kapan-kapan ra apa-apa, sing penting husnul kha. Wis sing penting niku. Para ibu, para bapak, para rawuh ingkang kita hormati. Ingkang salajengipun nek awake dhewe wis niki wau iso nemoni salat tarawih, iso nemoni jamaah, iso nemoni hadiri majelis, nek iso disempatno sedekah teng wulan Ramadan niku senajan to sethithik kaya ngopo niki sempatno sedekah. Ya termasuk sedekah niki kaya memberikan buka puasa. Nek ra iso melu nang masjid ya sedekah karo tanggane. Apa ngono, jangan tawel pandeng-pandengan. Apa pandeng-pandengan iki? Jangan tawel nget-ngetan. Utawa napa lan sak liyane. Lho, ketoke jangan tawel kok ngoten niku wau iki nek umpamane jenengan kekno wong butuh tenan ya seneng banget Bu jangan tawel niku. Semakin rada sanget niku mah sanget. Wah. Ya ora tok tunggoni apa yo lenganget menimahan. Jane yo ngenyak ning seneng wonge.
Masya Allah. Lah niki para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dirahmati. Sedekah teng wulan Ramadan niki wae sak isoe. Piye carane bulan Ramadan memberikan buka puasa sak isoe, nek iso ning masjid ya ning masjid, nek ora iso ning masjid berikan sedekah sak apiye. Kanjeng Nabi ngantek babagan sedekah niki penake pol kali dawuh ngeten niki. Sedekah walaupun senajan sak cegukan banyu putih. Lho bahasane kok ngoten niku, Bu. Wenteng banget to. Ora abot janjane iki. Nek kowe iki duwene banyu putih sedekahno. Nek kowe iki duwene susu ya ora apa-apa. Nek enenge pokari suwat ya alhamdulillah. Ya kok ngene iki mari seger tenan, Cik. Diaramu ngerti ya aku wingi ning ngene ping 4 dadi entuk terus lah aku rada setengah getun nih aku jane ya. Ning ora apa-apa, sesuk rada mruput nek gunawi Kang, nek iso. Heeh, sawal niku wis pesen dadi ya uman ngono lho. Waduh. Wis ora apa-apa. Ning ngene iki nek Pak Takmire ngerti umpamane wah jatahe ping 4 sesuk sing loro diterke ngomah biasane. Rada guyu lho ngene iki. Heeh, ndarane ngarep-arep nyatane tenan. Ya Allah. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dihormati. Nek iso sedekah sak kuwate teng bulan Ramadan iki walaupun sedikit pol. Sak titike kaya ngapa mergane Kanjeng Nabi le ngandani sedekah walaupun senajan sak teguke banyu. Ngantek kok ngoten niku lho. Dadi nek umpamane sedekah sore ngeten iki enten kok meneng kotak mubeng ngoten niku umpamane dicamplek ngoten niku duweni 500 yo kluthik ngoten niku ya ora apa-apa. Ning nek 500 yo dibuntel kertas apa piye Bu mek ra muni. Ha tanggane yo mangkel ya ngoten niku kadang krungu ki. Ya Allah, pendak poso ae 500 ngono kuwi. Padahal kleru 200. Ayo ora apa-apa nek duwene semono kuwi. Lah krana Gusti Allah ki al ajru ala qadri ta'ab. Ganjaran iki mergo saka kangelane le golek ora kok krana akae. Lah saiki nek akae bupati umpamane nyumbang 100.000, awake dhewe 1.000 niku luwih apik awake dhewe kok, Bu. Lah hasile ketok kono kok. Mulane yo ganjaran kok ngoten niku wau, ning yo ora terus milih, wah kawine sedekah kon nyewunan ngono ya aja ngono. Sesuk tamire ra tambah-tambah nek ngono kuwi. Aku wah sesuk ra diundang kaya anggere sedekah ming kon titik ngono takmire ra maju-maju. Kleru neh niku. Ning wong sedekah niki sesuai karo kadar kemampuane awake dhewe. Nek duwene kaya ngoten niku ayo sedekah sesuai napa kemampuane kok ngoten niku. Nek kowe kuwate akeh ya aja melu sing cilik-cilik, wingi mengkon 1000 kok. Gek kuwate 20.000 kok meng 1000 digrenengi wong mesti ana ngono kuwi. Lah sehingga para bapak, para ibu, para rawuh ingkang dihormati, niki ayo teng wulan Ramadan niki wau nek iso nganggo sedekah ya sedekahe, nek iso nganggo tenaga ya nganggo tenagane, nek iso nganggo kesempatan ya nganggo kesempatane, nek iso nganggo iguh partikel ya nganggo iguh partikele, nek iso nganggo rezeki ya nganggo rezekine, dinggo mulyakna wulan Ramadan niki kanthi sak sae-saenipun kanthi pengajap Allah Subhanahu wa taala tansah paring kesehatan dumateng kula panjenengan sedaya saged nglaksanakaken wulan Ramadan kanthi sak sae-saenipun dumugi akhiripun ingkang akhiripun kula panjenengan sedaya samangke pikantuk predikat takwa saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bebilih mekaten ingkang saged aturaken wonten ing kalodhangan sonten punika kathah khilaf lepatipun nyuwun agung pangapunten. Kirang pinten Kang? Wah turah niki punan. Maghrib dereng. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. As'alukal jannata wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwwun karim. Tuhibbul afwa fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba ad-dama'u wa batallatil uruqu wa sabatal ajru insyaallah. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mekaten kathah khilaf lepatipun nyuwun agung ing pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.